Kaya mangkono. Den Purasara ora kaya sakujroning titah manungsa kaya ilang marang Purwadasena. Kasupan marang wujud iblis laknat. Samya sakala. Putra kinasih Narendra Drawati Prabu Sri Bathara Kresna Den. Ajur-ajur kandhane paribasane ora sangsaya ajur nanging sasa subur nguripi. Sangsaya modot sarirane manggih diwasa sampurna lair batine. Nubula putrane ingsun sira iku wis wanci pisalan jenenging mangya kulining arati wah ya pancene kadhe gayane gegilane nyata kalamun to mujudake
bener ora kleru. Tedak turun wong Ndarawati tedak turun Sri Bathara Kresna. Nggih. Nadyan kaya ngopoan kepiye Prabu Kilat moko kae nggaduh wujud Aji Jaya Kawijayan ingkang sekirane ngidap-ngidapi. Nanging ora usah kuwatir, ya, ora usah kuwatir. Kodratmu pancen kudu kaya mangkene iki. Yen to wong tuwa bakal sabiyantu lawan putra wis dadi saktepe wis dadi kewajibane. Mergo yen nganti ana bot repot apa meneh gondor lawan nyawamu, ora urung panjenengan ingsun sing bakal melu kelangan. Mulai mangkono. Ora gage. Samengko tampalno wujude senjata cakra iki. Ayo kaya mengko tamake marang Prabu Wilatmaka. Yen ora dangap-dangap jawa ragane aja diundang Narendra Darawati. Iku sanyatane kuncang Ning griya mangu Indriya mangu
mengungkung kandungan rimeng mengungkung kandungan rimeng katanipun boten namung bagus bibit inggih antara ingkang Jujur Kawijaya ingkang ngedap-ngedapi tanpa benten kelawan penjenengan nyatanipun inggih saged ginakaken menawi ingkang dados kasantikanipun Sanjung Jaka adidine tiyang sepuhipun Narendra Dwarawati ayo kula kang mangkono Yayi wong siji sing ganti pangestine Narendra Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna mbok menawa besuke bisa ngenteni marang apa sing dadi sejarahe Narendra Dwarawati bisa gumantina paring negara Dwarawati kene ndane kaya apa bungae rasane panjenengan ingsun Kyai Jembomati semanten mugi kula sunduk bu menawi pinjangipun saged katrima panggesanganipun kan putra tertamtu kemawon badhe kula kan mula kakek maco iki kilat maha kanthi ngono Saritane satriya kowe kang maradi mring kautaman tanpa kan mring pangesrine wah edan nyatane sing nang dadi bocah tunggu wis lumeku sing tak enteni sampeyan wis metu mulo sak ngarepaning Wiratmoko nyata yen to pancen kuwi dudu salamake wong lanang pepinjungan ayo iki ditantang kelawan Wiratmoko kira-kira nyoh dodo di dodo halus wani kasar wani Kresna ya Wiratmoko aja dadi atimu kalamun pusananku sing dadi pranatane Narendra Dwarawati bakal nyocok apa sing dadi rasane atimu. Aku gelem tetandingan kelawan sliramu nanging aku njaluk bebono aku njaluk syarat sarana. Sarane apa para gakiwe kandha Apa kowe dadak nganggo wujude sayembara? Kira-kira adu kaseten adu kasu dibian Jaya Kasantikan wani. Ora yen tomung perkara adu Jaya Kasantikan bae turah-turah kalamun Narendra Dwarawati bakal ngadepi marang apa sing dadi kaprawirane Narendra saka negara Parang Garuda. Ngene.
kowe bisa tandingan lawan panjenengan ingsun yen bisa ngalahake marang aku majalku. Marang anakku lanang sing isih wujud gaya bang kira-kira piye? Wah, nyoto alamun to wis ora bener tumindak wis mengar-mingur kiblat kowe Kresna. Apa ana jamak lumrahe bayi cengeng arep dimusuhi karo Hyang Moko Kanggemu apa kowe? Ngentengke kawan panjenengan ingsun. Ya bener. Ora kok banjur aku ngenengke barbar pisan ora. Ora sadar tak kantani bebangal kowe. Kasudibyane anakku lan tanpa beda lawan kasudibyane bapakne. Mula mara gage paten ana mara gage ajur-ajuran wandane. Yen to wis kasil mara gage aku bakal kasembadan tandingan lawan sliramu. Yo, gorene aku poteng-potenge baluwe bangsat arek.